Le, Nduk, mrene lungguh cedhak simbah. Urip kuwi ora mung soal mangan lan sandang. Urip kuwi soal ati lan laku. Le, elingo ya. Manungsa aja serakah. Aja kaya dene buta. Buta kuwi gedhe awake, banter tenagane. Nanging atine peteng, ora tau rumangsa cukup. Wong serakah kuwi atine kebak karep. Tangane kepengin ngrebut kabeh. Mripate mung ndeleng duwite wong liya. Nanging elingo le, sing kaya ngono kuwi ora bakal tentrem uripe. Rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Sing dadi bagianmu ora bakal ketuker. Yen kowe sabar lan syukur, sing setitik iso dadi berkah. Aja nganti kowe kelangan sedulur mung merga rebutan bondo. Aja nganti kowe kelangan kanca mung merga kepingin menang dhewe. Urip kuwi mung mampir ngombe, Le. Ora suwe, mung sedelo. Sing digawa mati dudu bondo, nanging amal lan jeneng apikmu. Dadi wong kuwi sing andhap asor, sing gelem nuduhake, sing seneng nulungi. Merga tangan sing seneng menehi iku luwih mulya tinimbang tangan sing mung njaluk. Elingo le, sugih bondo ora njamin sugih ati. Nanging yen atimu sugih syukur lan welas asih, uripmu bakal luwih tentrem lan berkah. Simbah mung bisa ndonga. Muga-muga kowe dadi wong sing cukup atine, cukup pangrasane, lan cukup rasa syukure.